Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula le memberi salam pasti Pak Mudin Kastawi. Salam sejarah bagi gunat. Kula badhe kengken ngidung kira-kira 3 jam. Mreteli lambeku. Waduh. Olang jangan Omberjo utawa Pamotan gabungan Ludruk Armada tugasku bagian hiburan. Aku diundang hatiku girang meni kenek gawe nyaur utang. Aku gak boleh sing noage sak pirang-pirang. Sampai bingung aku. Kayu Banten geracek aku gandeng utangku sak baja. Selamati supaya ado belai cidak nona hangre padha nyuwun barek Gusti Kang Maha Kuwasa supaya desane aman. Pancen ngenai keamanan perlu ditingkatno supaya tentrem uripe mula padha ngerti barek kewajibane dhewe kudu tanggung jawab tugase dhewe mula sing penting bangun desane mula kanggo makmurno uripe kewar hakya mula sing penting kita
tetap bersatu, memperat persatuan lan kesatuan iku paling perlu. Muga-muga muncul ide-ide baru, perlu desane yo cek tambah maju. Nek kita rukun dulur agawe santoso, tapi nek kita cerah agawe bobrah. Kita kabeh ayo sing tetep waspada, mula aja gampang ya dipecah belah. Nek ana persoalan aja kesusu emosi, digoleki solusine liwat negosiasi. Adu fisik ayo dihindari, segala persoalan diselesaikan secara damai. Kita kabeh aja nek duwe kekarepan, mula aja kesusu menehi keputusan. Ayo padha musyawarah, diliputi rasa kekeluargaan. Lek kabeh padha mupakat, baru kita laksanakan. Sek nomku dijak kanca lodrok nok daerah Malang. Aku saiki seniman cak, cuma kanggo sampingan. Kula pun kerja dinas, gajiane bulanan. Selain lawak, kula dadi juru kunci kuburan. Kaya karangan aku ngono peranaan kondo, arek edo ya gak percaya, ngerti jenengku ya Kartol. Jare aku iki anake Ulasawa, dhek gelem ajak pacaran, terus jaluk sepeda motor anyar. Sanggup bisa lak duwe aku gampang, kula ni kepala bang tapi yo bangunan. Ketemu nendok tempat parkir, wong arek rada lentir, bodine seksi irunge mbanget, rupane ayu sayange rada kenter. Namun semanten jare dulur-dulur Kartolo kok rambutnya wis putih. Kula niki turunane londo Gus. Dadi kula mriki niki nggih sugeng dalu kali Pak Lurah, lek pun salah Pak Eko Suharsono, lek pun salah mangke lek salah pun dipotong lho iki. Soale salah gak tau ro. Kagem para perangkat-perangkat sedaya
Pak RW, Pak RT kagem Bapak Kapolsek, Pak Ndaramil, Pak Camat, kula diundang bengi iki merasa bangga sebab wis dibayar dhisik. Kula niki dhuwit nomor 2, tapi lek gak duwe ya kelengkengan. Kula niki jane dodol swara cuma karena wis sepuh, kula periksa dokter. Karo dokter dilarang mangan barang panas-panasan, gak oleh mangan genset. Manan kenal pot. Kula kengken mangan barang adem-ademan, kumkuman sarung, kumkuman kotang. Kongkon mangan barang halus-halusan kaya to demit. Tuyul. Kula niki bisa komedian Ain Mopi Star. Kula niki bintang film. Kula nderek film Cokoran Mata teng Jogja mek saadegan tok. Melok film terbang wonten Lawang Sekedeng. Terus melok napa ya wis ben 1 2 3 Kartolo numpak terang bulan niki nebe wangun. Lah niki enten syuting dibayar 200 juta kula tolak adekane Soro. Diseret truk teko Ndampit sampai Lumajang. Apa gak repot aniki lho jeneng kula ku meh padha karo Pak Rahmat Kartolo. Jane mriku Rahmat Kartalan apa Kartolo. Lah kula ngeten nggih sungkan lho. Niku dikeduki amplop, kula mboten butuh amplop Pak. Butuh isine. Iki Dek sapa iki mang? Iki waya apa sih? Assalamualaikum. Waduh. Ya apa? Pak Benu ya apa kabeh? Gak tahu peduk rek. Gak tahu peduk ya gak tahu peduk. Kon niku wis tuwek, aku ya wis tuwek. Tapi tuwekan bapakku. Bapakmu wis bongko yu. Lah bapakmu mujur ngalor wis sepurane. Guyon ndak? Ya guyon apane wong diget-getno. Kurang halus. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya apa kabar? Pahit. Kon kaya Sumanto. Sumanto. Walara diundang nang rene kok iso nggawe selambu ngene. Selambu. Ah. Apa? Ngene lah. Lah timbang rekmu kaya taplak ngene. Tapi tukune Nune Singapura. Iya iki no anu rombengan. Bang ngawet ae. Apa? Dandakno Lho ndi? di Jepang. Rupamu nyongek. Anjok Kon curut. anjok curut barang. Iki lho. Wis tuwek kok gak izin. Apik. Lah apa izin? Wong aku betah izin. Betah izin. Jarine suara kunteknu ngedung dikabeh-kabehno. Nyocokno bayaramu ngono ah. Ya gak, aku iki gak butuh duit, Mas. Cuma butuh tebu karo. Iki lho, Pak kami tua panen terus pokoknya dinane iki. Kami tua Murjo. Iya, panen terus. Ketiga rendeng Panen. ya tetep panen ae. Apa iki? Anjen jenenge panen, Blok. Panen. Jenenge ku anjene panen. Oh, panen. Nek kene ana sing Joko Klopo ya ana. Apa Joko Klopo? Nek kono Apa? Joko Ambulan. Apa Joko Ambulan? Supire ambulan. Oh, supir ambulan. Aku mek kuwatir. Apa? Lek akeh wong mati bensin iso bek terus dibantu sing kepaten. Lek gak ono sing mati wedi lek ambulane didol aku. Oh, iso didol. Blebes iku. Lek wong butuh supir ngomong aku supir teladan. Iso. Nubruk gak tau njungkir ping 4. Ya padha ae. Ngawur aku lho lek olahraga wis mumbul Iso iso mudun angel Melayu banter. Lek Surabaya Jember bongko. Loh. Surabaya Jember lo. Surabaya Sidoarjo Bangil Pasuruan. Mate. Loh. Kok mate lho? Berarti gak sehat kono ya? Sehat. Iku apa sih? Ndi? Iku lho. Lampu. Iku lho. Lampu. Driji ngene lho kok lampu. Iki lho. Ya. Dah. Lah ya iki driji kan? Iya. Piro? 5. 6. Loh, 5. Lah gagang iki gak kok itu.
Oh ya kanem. Apa? 7. Endi? Lah wite. Ya gak 7, 8. 8 apa nih? Lah wae iki. Kok mrono sih lho. Lho lah iya. Lho, mripat awas. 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 Kok pengen di situ? Lho, ya iki. Kok gak dikelumpuhno dadi siji kene? Anginmu turu elu ah. Jenengmu sapa sih? Benu. Anakmu pira? 3. Bener? Oh, budek. Cek kena. Cek, namamu siapa? Benu. Rumahmu mana? Ubalan. Kaya PT tuwek. Masih kon ditakoni ya. Gak kira lek takoni ngono. Ya tengen aku. Jenengmu sapa? Hartolo. Omamu ndi? Watu Agung. Anakku 3. Wedok aru. Kon niku kelelep tak ngomong. Aduh ya prek. Anakmu pira? 3. Sing dadi wong 2. sing jerangkong. Dah. Artine sing mentas lho pira? Lek sing mentas 1. Sing kongkong. Lho. Dah. Kon kok angel kon kepethuk awakmu pisan iki. Lek angel gak usah digarap. Digarap. Lah angel kok. Mang lek mlaku kok sikile gentenan. Lah lek bareng nek malah kaya jerangkong. Kok iso gawe rok ini. Kon iki lanang ta wedok? Celana iki, Blok. Wong lek murang-muringan itu terjangkit penyakit hipertensi. Aduh. Wong daerah tinggi ku gak oleh mangan wedhus wungkul, gajah wungkul, sepur wungkul, Pring wungkul. lah ya Kloroten. gak oleh mangan kambing goleng, Nah, bis goleng, kok bis goleng terteng goleng. ngawur ae. Apa? Kan ana sing kena ta. Kudu mangan ijo-ijoan. Ijoan kaya to. Ula ijo, Kaya to. kodok ijo, Kaya to bunglon. bunglon, mangan godhong-godhongan, Kaya to. godhong pring, godhong kacang, Anggitmu aku wedhus mana lho. mangan pon-ponan, Nah, mangan poniti. aku tahu mangan poniti. Lapo? Diseneni Kang Jo. Lapo? Mangan pon-ponan iku sayur-sayuran. Sayur. Ya, sayur-sayuran. Ah. Sayur sepuh, Sawur iku. mandili, Brahma. 4 sehat 5 sempurna. Apa ting? Ojo lali mangan sego. Sego mambu. Anggitmu aku wong gendeng ah. Gak ono mangan daging. Daging. Dagingnya curut. Dagingnya curut iku pecut. Mangan ndok. Ndoke kebo. Enak ndoke gajah. Lah lapo? Wakeh. Waduh, nopamu lu. Kono mangane nggawa apa rene kok moro mune gruk-gruk mang sapa? Sepeda motor. Lho, anyar. Ah iya ta. Sepeda motor apa? Sepeda motor. Yamaha. Lho, Yamaha. Lho lah bahasa Indonesia. Terus cara Jawa. Yamaha. Yang wani numpak Honda. Honda iki bahasa Indonesia, cara Jepang Honda. Ya enak numpak Suzuku. Susumu kempir. Kok Suzuki? Lho bahasa Indonesia. Cara Jawa Susumu. Iki akeh operasi. Ya hati-hati. Wis lengkap lek kon mesti numpak sepeda motor. Operasi apa? Ya operasi helm barangan iku hati-hati. Oh ya. Ya apa lek numpak komplit sepeda? Ya pertama ya apa? Pertama. Duwe sepedae. Ya cuman. Gak tau numpak sepeda pancal ae. Lho. Sik. Kon niku ngetokno apa? Sepeda motor. Tapi ngetokno wedhus. Lah setire kon ndek Sepeda motor modern. ya terus lha apa mari ngono? Ya maro di starter sak durunge ditupaki. Ya apa? Kon niku lha apa? Melangkah pager. Kate pipis. Kok pipis? Ngawur. Terus apa starter? Reng. Usuk. Genteng. Blandar. Iki bangunan ah. Lah kok ngono reng-reng ya apa sih? Sepeda sing modern reng nom-nom lho. Ya ayo, aku bagian lalu lintas. Lho, kon polisi. Iya sih. Aku
sing numpak kendaraan. Iya. Ayo, coba. Cet. Aja rene nabrak omah kok. Oh iya kantor kabupaten ya. Ayo. Cet. Aduh rewel. Rewel. Kan iku nyukel gedhek ta sepeda motor. Sing enak lho, mesin anyar. Truk. Weng. Stop. Iki jange gendeng arek iki. Wong di stop, matikan mesin. Nek. Ngebut. Ya. Ngebut napa? Ngebutno serambu. Sepeda iki lho apa? Ngebutno sepeda motor. Iya. Mana SIM? SIM pulang, Pak. Loh. SIM. Iya, pulang. SIM siapa? Simpati. Surat izin mengemudi. Oh. Ayo, STN. K. Ini, Pak. SIM. Anu, itu. Helm mana? Nah, ini. Saya coba ini AC apa enggak? Aduh. Pak. Lara, Pak. Loro kok lara? Sakit. Kamu salah. Nah. Ikut ke kantor saya. Loh. Maaf, Pak. Ikut ke kantor saya. Kantor mana? Agraria. Iki polisi. Saya ngaku sih numpak sepeda motor. Ayo. Kon polisi nih. Awakmu Joko Ndini. Joko Ndini. Dengane pinggir kali. Nduk turen apa nduk Lumajang lho, Joko Ndini. Ndek, Moraya. Lah ya nduk ndi nggone? Loh, sing niku ndek Turen, kadang-kadang nek Surabaya. Saya nduk turen. Turen. Aku liwat Geladak Perak nang Pasirian. Aku ndek Geladak Perak. Aku nang Panjen. Aku ndek Panjen. Aku gak melaku, aku turu ndok omah. Ila lah gak bedok ta lek ini darani. Ya wis ayo. Seketop. Apa seketop iku? Pukuli stop lho. Stop. Stop. Apa? Kok guguk kaya kere ngono sih. Matikan mesin. Matikan mesin. Matikan mesin. Geruduk. Ini ngedok kayu lho. Apa, Pak? Nah. Surat-surat komplit. Ini, Pak. Mana? Ini. Surat apa ini? STNK, Pak. Aduh. SIM. Dah. Delon SIM mana? Kan polisi kok ngene ya. Polisi kok ngene lho, kok aja ngene. Lho, ndelok ngene. Iya. Lho. Aku wedi ambek arek iki jujur. Wis. Panjene bener loh. Apa? Wong duwe kendaraan, siapa yang mengendarai kendaraan mesin berkendaraan. Kon ben gak tahu sekolah ta. Ngomong kok batin pecotot. Saiki gak sekolah bengi-bengi. Lho, biyen. Biyen ya sekolah. Lah kok ngomong gak iso bahasa Indonesia. Loh, aku bingung. Aku lagi dipelajari bahasa Indonesia aku turu. Wong kon ngantukan ngono. Iki ayo nang Umbulrejo nang lapangan. Iya Pamotan. Ya. Lho, Pak Mot. Iki kepethuk karo bapak-bapak Rahmat barang. Kaya petik tarung. Wong meringis-meringis dudu untumu kaya genteng iku. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nyun sewu nggih, Cak. Napa? Derek Tanglet. Lapangan Umbulrejo niku pundi nggih? Iki, Mbak. Niki. Ya Allah iki ta. Celup. Loro. Ya iki lho Dek Rono. Nyamplok tanggane. Sampai niku pun ngoten. Mentang-mentang sampean lanang kula wedok. Kok gak tau ketemu mbok sing sopan. Assalamualaikum. Namine sinten, Mbak? Griyane pundi? Sik iki lambe apa kipas angin? Ngomong kok amblas ae. Barean kon yo yen kliru. Apa? Lah wong wedok kok dijundu-jundu. Iki ngono wong wedok. Terus Awet dhewe wong lanang dihormati. Lah lha apa dikenekno? Lah, Gak boleh. kon kok gak tak bayar. Lah apa? lah pancene bener kanca sampean. Gak oleh ngono Itu iku. bener. Mboten ngoten. Lah apa arek dikenekno? Ada Mbok gak tahu kenal iku.
niku mbok ambek wong iku sing ngajeni. Lah di ngajeni. Lah yang ngoten ta? Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil. Barang. Kok malah aku diyasini aku iki koma ta? Di ngajeni. Mbok boten ngoten maksud kula sampean iku kudu wedi kali kula. Waduh. Ono malapir. Sampeyan niku kok mboten ngerti. Nyapa? Kula niki sampeyan medeni ngoten lho. Oh, ono galbo. Iki ngomong gak karo-karo naren dhisik iki. Lho, Mbak, lare niki anyane goblok mulai durung lahir. Oh, Koncene meneh cedhek desamu yo. Jeneng Untune sampean- kaya genteng. jeneng sampean sinten? Sampeyan sinten? Jeneng kula. Nggih. Tini. Oh, wedok kok jenenge Warimun. Kuwi ketuplek. Ganteng budak. Sapa-sapa? Ngapunten, Mbak. Nggih, Tini, Cak. Sinten? Tini. Walah. Sinten? Tukijan. Ganteng kupingmu remek. Padha. Kok iso? Kupinge buntu. Saking pundi griyane? Kula. Nggih. Saking Surabaya. Walah, nggih. Badhe temu ndi, Mbak? Kula. Nggih. Badhe wonten undangan. Teng Tenggene niki pamotan umbul. niku beton apa? Lho kula, betul mobil. Wah, lu cek kuat gak ditumpaki. Rusak. Nggawa Maksud kula niku nggih ditumpaki, Cak. Wong mobil kok digawa. mobil apa, Mbak? Kula nek yameten nek bengi ngaten kula expander. Oh, lek iso Esputer. kula lek sore ngeten baby band, Kan esuk babysitter. ngomong ah sampean. Nggawa apa, Mang? Skuter. Lah lek esuk Hah? Skuter. joker. Wah, Napa sih sampean sampean? anu ta? Nyetir piyambak. Oh mboten. Kena napa? Kula niki mripat kula kabur. Lho, laporno polisi, Mbak. Katarak. Oh nggih ta? Wong tahanan petang atus kecekel moto loro kecekel ya. Oh, dadi nek moto kabur dilaporno polisi. Nggih. Lah nek moto kula dicekel kari CC. Ya apa sih awakmu? Sampeyan niku maksud kula niki remeng-remeng ngoten lho, Cak. Remeng-remeng kayak ana warung, kayak ana arek wedok. Iya. Oh, ngoten. Nggih. Pun kula coba Masa? buka warung kula kae wong wedok nggih. Remeng. Waduh, Pol PP teko diobrak kula. Jadwal pepe. Syukur. Syukur ngajari kok gak bener. Matamu kenapa? Matamu dhewe. Oh, Koncan kebacut. kae ketemu wong di mata-mata, mbok sing sopan. Asli mawon. Mananya Ah, kok mananya? jeneng Namanya di mana? Loh, Di mana itu alamat? alamatnya siapa? Loh. Kualik. Meninggalnya di mana? Loh. Ngenteni bebekmu. Loh, bebek. Mbok yang sopan. Oh, Aduh, lho. Hari ini mabuk. Aduh, mesano. Natulungan. sorry. Tak tulungi. Tolong Waduh, tapi gak kan oleh. kata mie. Ampun. Pernah ketemu ya? Di mana, Mbak? Ah, kemarin di Dampet. Oh iya, boxer. Ah, sedan biru. Walah, sampean sing nyorong wingi. Ayo nang kali Lesti ayo. Lan apa? Ancup-ancupno. Loh, Lah aja dia lho. mungkin mogok. Iki potongane tok kaya wong sugih. Ketemu iku. Iki biasae nek esuk nungone pasar tumpang. Oh, nggih. Pasar tuh. Oh, pedagang emas masih ngene. Mas, nggih. Nggih, tapi mboten Mas gelang kalung. Napa? Mas sak welase, Mas. Ngemis. Mboten Iku ah. ngemis. Kok kok pikir epean? Kon lali esuk, Mang. No pasar Dampit arek iki. Isuk aku nang kono, Cak. Iku wau. Nggih. Mbak, ayo kok ngutil tempe. Lupa. Dulu Ah. satu kampus kan? Ah. Sorry. Do you can speaking English? Yes, I can sekuni. Apa? Apa? Mek ngocak nik skuni. Oh, neng ngocak Madura. Pelak. Pelak. Aduh, pelak ngocak Madura. Mek Radin enggus ya. Enggi. Kelopain ketemu kita lo menggok neka. Ah, Sebentar. Apa? Bahasa Madura telung minggu iku apa telung minggu iku? Telung menggok itu telung minggu deh. Oh, bahasa Madurane telung minggu telung minggu. Iya, Dek. Nek petang minggu. Atret deh. lek niki anyane cara dura pinter. Sampean. Gak patek. Lu patek iku asu. Kok gak Asu jeneng ini patek. Patek asu. Jeneng sampean sinten sih? Sinten? Jeneng sampean. Roy Martin. Delok potongan, oh Roy Martin kok janggel. Lho, Asli kula benu, Mbak. Oh, benik. lho. Iki yang ngono patek Tuh peniti. Di anu
Dulu forget me. Oh, I don't forget. Yes. Saya pernah kuliah dulu. Di satu kampus kan. Nggih. Sampean pernah kuliah juga? Nggih. Ngambil apa? Memen. Lho. Lek masalah nang kampus yang suwean aku. Oh lho. Iki. Nek ngene Universitas Brawijaya. Malang, pirang tahun, Cak? 10 tahun, Mbak. Kuliah. Boten. Lan apa? Dodol bakso. Ambil apa dulu, Mbak? Saya. Nggih. Oh, saya farmasi. Oh iya. Ngerti farmasi ya? Iya. Kon Aku ya ro farmasi. Sampean lho farmasi juga. Podo. Oh, farmasi berarti tahu obat-obatan. Tahu. Nek lu kak baru obatnya apa? Obat merah. Oh iya bener yo. Oh, Iya ngerti iya. farmasi. Nek gak ada obat merah. Dimeni, Oh, nek gak ada obat merah dimeni. Mari dimeni, diplamir, mari diplamir. dicet, Mari dicet. dadi cendelo. Sampean farmasi apa tukang cet? Lah sampean. Apa? Kula kuliah Napa? Joko Joko napa? Joko napa? jurusan komputer kali hukum. Hati-hati, arek iki jangan setruk. Ngomong wis gak ngerti. Lambemu lho. Aku iki wis bingung ra. Kono aja ndungan-ndungakno lho ya. Gantungan. Kon kalangan dagelan wis katen teh dadakno. Dagelan Malang wis katen teh. Kon iki lho wis kate berangkat. Loh, ya tapi awakmu dhisik. Umur piro ya? 80. Rencana mati umur piro? Ya saterus. Lah kan apa Setan. meneh. Ngene lho. Aja kesusu sik, diformalin sik ae. Formalin sih. Yo ojo, awake iki njaluk wis sing urip, yo gak kepengin panjang. Bismillah. Ya. Yang penting itu orang itu sehat, Cak. Ya. Walaupun panjang umur tapi kalau nggak sehat, Ya percuma. lah iya kan. Nggih. Iya. Kalau ini Aku- aduh. Sik, aku ki golek bojoku aku iki. Loh, bojomu ilang ta? Ya apa nang ndi lah ngono. Wah, iku. Ya apa? Digoleki ndi? Hah? Golekno. Bojo sampean ta? Golekno ning Rangsil. Nek dia Rangsil. ndak sik. Bukan. Lah, Iki lek ngomong kurang ajar. iki. Wah, aku mumet nang ngene rejeni maju mundur. Ya golek Pak Rahmat Kartala iku. Bingung aku, bojoku nandi lah ngono. Jenenge sapa? Sukri. Suket. Sukri. Bojoku Sukri, aku iki bojone Sukri. Arek Lumajang iku ta? Luar. Ya ngono kok gelem dirabi Sukri. Apa? Ada yang ragu lah. Oh, kon wis nonton ngono. Loh, iya enak lek tarabi aku wis payah dinan. Apa Wis, sepaya? lho wis daluarsa. Kate ngerabi ana wedok mangen tas sepatu Iku wis ta? gak iso. Arek. Oh iki ta Sukri. Sambate balak-balik nang aku gak kakak dadi bojoku. Sampeyan kurang apa? Sik ta. Sumpek kurang apa kok malah ngelompok. Bosik. Aja kesusu. Sampai niku lho, aku goleki sampean-sampean tak goleki nang sampah. Mbok kira laran. Lah biasae bagian resik-resik nang ngene kono. Kok iso nang ndi ae sampean? Dadi ket mau pamitan tuku rokok sampai jam ya ini jagongan karo Benu ambek Kartoso iki ya. Kartoso. Nek iki gak sepiro, Dek, iki mari haji. Usai sudah melaksanakan rukun Islam yang nomor 5. Amin. Masih aku ya umroh. Mampir nang ndi? Nandi. Lho gak nang Medina yo. Mampir ndi? Nang Kadok. Nama Kadok gate nang Medina. Oh, Iki bojomu ta, Dok? Bojoku iki. Oh, padha karo Bojo. karo kecelakaan, Dek. Lho, lho apa aja? Kon ayu iki burak ngene. Loh, sampean aja heran. Lah. Memang beda. Lah wajahku wajah sinetron, Lah iki wajah kriminal. Beda kan? Gak rumongso. Apa? Gak rumongso. Saiki wis diceluk Umi. Dunia panggung tetep keluarga biasa. Iya. Awakmu ngantek kuru karek gaji ambek daging. Kurang dhuwur. kan tuh ya. Ih, Ah, Kaya ceret kate disuntek aku. kok iki iso? wong lanang gak tau nurut wong wedok, Cak. Lah kok iso? Apa? Sembarange beda ambek aku. Mangan sak mangan ya seje. Masa? Lho, aku esuk iku mangan roti. Lah, Lah lho, iki Triplek. Enak iki. ya mbok menawa arep tutupno kari sak bentel. Ngombe yang ngono Apa? seje. Ro dhewe. Aku esuk ngombe susu. Lah, Ha iki. Uli. enak kok ketok doreng dudu tentara ya aku comot kabeh klambiku. lu gak Seje. Masih anu pake nek lunga ya seje, Cak. Iya. Aku numpak mobil. Lah, Ha iki. Nyambe.
Iya pancen aku pemburu. Peno ku Masih dadi. turune seje. Apa to? Aku turu nek turu nduk hotel, Cak. Saiki Kuburan. kon Joko Kita. Purana. Kok malih ngelamak sak deke ana arek-arek enom iki. Perbandingannya ya jauh berbeda. Saumpama aku kembang ngono kembang mawar, kembang anggrek mahal kan. Lah, Iki kembang tembelekan. Pikir-pikir kali. Kembange gak sepiro, cengkeri ku gak iso ngomong aku. Peno kurang enak tadi. Buah. Oh, buah yo Lah, buah. Lah. perbandingannya aku buah apel malang. Lah iki. Buah anggur. Iki jeplukan. Enak lambiku pahit kabeh. Sampeyan durung bulang becik, Cak lo. Apa? Tak tukokno sandal rong lusin sik kurang nrimo duwe bojo kaya aku. Sandal rong losen. Iya. Sing iko. Iya. Watase sandal colongan. Lho sing kliru awakmu. Wis ro colongan kok ndak dicet ya titen bakule. Sik jajero. Lho, ya apa? Aku nek jajar itu kaya apa? Sing wedok ayu, sing lanang kencing manis. Nek pancene awakmu seneng nang bojoku, wong ku diukur sik adaptasi. Jajal mlaku karo bojoku, mlaku. Coba lah mbek aku iki lho, delon. Ya, iya. Gandengan tangan. Gandeng. Apa ya? Sepurane bojomu ya. Gak apa-apa. Nek gandeng iki ya apa, Cak? Ya pancene teke. Yo. Kon cari bojomu kok dek-deke. Mlaku bareng. Mlaku. Oh, nek mlaku ya apa? Aduh. Kaya apa aku? Persis apa Kartala anggota dewan karo ibu kate meeting. Coba awakmu gandeng karo iki. Aja ngelirik bojoku. Kekno ganjur yo, ganjur. Ganjur. Ganjur yo. Dung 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 dung. Oh, manten. Biru manten. Wong Lumajang. Sampun dumugi diriwancine mangsa kala. Tindakira pinanganten kakali tumuju wonten palenggan kursi gading nyono. Pinanganten putri Kadya Widodari ning sawangsulipun pinanganten kakung persis kaya garangan ndanmu PT. Mekaten kala wau pranata cara ingkang saged kula aturaken salajengipun dumateng para undangan kula aturi jumeneng. Tujuanipun ngubur kemanten lanang kanthi tetembangan innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Lah iki berangkat nek Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Lah deke melok muslimat iki. Sabene tak tukokno klambi apik, saiki malah nggawe tas kresek. Sampeyan aja ngono lah, sampeyan iki kapiken ta? Lah apa? Klambi kok serbet ngono. Lho iya ngene. Lho, kok. Nek sampean gak arep nang aku terserah. Aku iki Yo aja ngono lah. Lho iya. Rumah tangga ayo ditata sing bener. Heeh. Nek salah siji sing kliru ya njaluk sepuro. apane wong wis gak kena ditata. Salah wis gak mageri ngrusakno gapit. Terus Gak nyegeri marai penyakit. Lah wong iki rek banyu kendi deke muncul si beras. Terus Wong wedok iki lho gak patek waras e. Lho. Wis aku gak gelem nek rumah tangga karo. Ya apa so? Anu lho. Kok saso. Ya apa ya? Sampeyan iki Apa ya, Pak? Jakarta karo dalane. Terus terus balik. oh bingung. Oh, karo dalane ya nang Jakarta. Ayo. Tak weruhi. Ya. Nang langgar tok gak ngaji traweh. Terus Gendaan tok gak derabi ndowe. ya dorong wayahe. Alah, aku percuma. Wis aku ate nyengkre, Loh, aku gak usaha. apa-apa, Dik. Aku ate nang atim. Oh iya ya loh, aku ngerti mulai awan mang meripati kedap-kedap JC. Oh gendaan atim iki bae. Aku duwe simpenan percuma ndelok Lah, lanang kaya mulane. aku nang atim duwe simpenan. Arek ndicik atim iku. Atim lho ngene kono. Iku mari supermarket. Ya apa? Supermarket sing kotak ngene terus dipencet tek gradek metu duwe. Iku lho atim. Bojomu teko sumber porong iki. Apa? ATM. Apa? ATM. Nek diwaca. ATM. Lah iya, wis aku gak ngurus. Nyengkre aku. Aku ngerti. Hei. Mari maghrib mangilang bojoku. Gak ngerti aku, kok bareng prayit. Panjak kendang. Praset iki. Iya. Namanya nyinden nduk pinggire. Masalah iku mang lagune Slendro kidungane pelok. Gak apa-apa. Bareng prayit, Gak apa-apa ya. bareng Joko. Joko sapa? Joko Klopo. Joko Klopo. Iki ngene lho. Urusan bojoku selesekno karo Benu, tapi aku nek kokon balen emoh. Lho, Balik. Tetep pisah. terus Karemu. Nek iso aku golekno sing dhuwuran karo iku lho. Ora dhuwur. Iya, sing rupane ayu. Ya. Beres. Pokok ngene ya. Apa iku lho? Ya ngedai manuk.
Yo anu rek makelar iki opo sih? Lek golek sing dure gampang. Apa? Rabio genter. Wis iki tak pacaran nang kono aku tak balik. Lah dhuwit DP-ne ndi? Gampang wis. Yo. Iki masyaallah. Masalah wong dompet ganok ngono lho. Iki mang dah. Iki DP-ne 1. Teko sapa iki? Teko sapa? Ya dikai abahe. Akeh wong lu tak jaluk maneh. Ono, ya wis Urusane ya. sing penting Beres. persen. Ya. Ya apa jenenge? Enggak ndelok arek iku mantur mulih apa balik? Kok arek iku mang bojone? Bojone iku malu. Heeh. Balik. Lho, balak-balik ae garangan iki. Sik tak nandi wedhus iki. Wedhus. Ludruke ngremoni wis mang. Lah apa? Lah apa kok sampuri? Meneng mau tak. Aku males aku ndelok wong lanang koyo ngono. Karemu ya apa, Mbak? Wis aku golekno ganti wis. Ganti. Ganti. Bojo kok ganti ya lek baju. Lho iya kan, ganti. Sing luwih ganteng. Ganti casing ngono lho. Sing luwih ganteng. Heeh, luwih ganteng. Wis gak sangane kok. Sangane padha. Yes. Aku nek iso sing luwih ganteng. Ya. Ya, Apa sih? mbok. Kok benut dibisiki. Dek. Lha lakon iki. Endi ya? Ya. Heeh. Apa? Engko. Pak engko tak Oleh masalah engko jarno rek aja turu aku. Iku urusanmu wisan. Engko ae ndek Surabaya ya. Mbah. Sampean krukupi. Iki ana manten ngarak Lu temen ganteng ta? Iya tapi ganteng. ngene. Bos ya, bos ya. Ya bos, BOS. Heeh. Bekas orang senting. Ya aja lah pengusaha lah. Ya wis. Pengusaha tebu gak apa-apa. Iya, iya. Aku lho kawan-kawan dirapi Java aku. Apa? Japa iku pabrik. Japa iku gone PT. Kok terapi Japa rusak. Lho gak apa-apa kan anu, bae kono ono Terapi dirute. tembok ya. Lho, meneh kan ono dirute iku. Ya, kene nang dikrukupi. Iki Ya aku lah iso Iki ngerti. lho klambine ditempelake beling barang iki. lah iki kambine kok nggilap kain ta iki. Duduk, Dik. Apa? Seng. Oh, kamu seng digawe. Iki dakakno benu. Lho, Dikrukupi cek mateng. Oh, anu coroe manten. Iya. dikrukupi ngono lho. Ojo iki ta sing wong mantene aku kok iso. Oh iya, sik. Mit ya. Nah, ngene. Temen lho ya. Ya, Aja melok-elok. jarene Iki wis urusanku. aku iki deg-deg ae nu. Ayo. Apa aja lah? Ya ndang dikrukupi. Kon iku nang Bali oh. Iki tak jae. Ayo. Ayo. Kok ngono? Ya. Iki lho, ngene lho, aduh, lho ngene gak iso rek, masalah men sewu Dik nggih. Ya apa sih, Cak? Ayo. Lho, Dik. Hei, Baca bongkok. Jakarta. Wis Apa? krubutono dhewe, Dik. Ah, wis, pokoke tutupan ya, Cak ya. Iya, sayang. Kok bojoku teko ya? Apa lho? Aku kok deg-deg kan ngene. Arek iki tak kandakno mak sing tak turoni mangkon. Magini. Nangone Mak ini. Yo magine mang. Ah. Nah, wis dirungkas ana. Ah. Arek teko kene lho, Dik. Arek teko Pokoke ganteng. Iya. Heeh. disekseni. Sik. Nduk ndi arek? Aja suwe-suwe lho, Cak. Ora. Yo gak. Loh, enak suwe jane. Hah? Lho. Bener iki omong gak. Ore. Lho lah iku mantene. Oh, mantene ketemu. Aduh. Mas Endi ambek siapa iki? Ambul. Heeh. Pitike tuwek. Iki mah nyaut ere-ere ndok ndi wong loro. Hei, Endi ya? nemu ndek pundi, Mas? Pengiringe. Iki asli Kerawat Desa. Iki lurah tapi durung duwe wilayah. Lurah durung tadi.
ngawur dah. Inti calone bojoku. Lah Ya iki iki apa ujar aku ujar. Arek ngomong aku njaluk dikerukupi jare wong tuaku ngono. Oh isinan. Ya isinan. Isinan. Iki sapa jenenge? Hah? Sapa? Ambulan. Aku dhewe ya bingung. Ambulan. Ambulan. Loh, berarti iki sing disetir Joko iku. Sapa jenengmu sapa? Iki ya bingung. Lho kok iso bingung ya? Golek jenengku ya angel lho. Lho ngene lho ngomong bingung. Abul, abul. Oh, ambul kok bingung. Ya iki sampean anggap bojo-bojomu dhewe. Ya Ah. pasrahno ya. Iya. Ukurane kaya padha. Sapa iki? Ya padha karo bojoku sing biyen ibu arek-arek. Tapi rupane Rupane nyongek. Lho, nyonge. Dik, Iya, Cak. Lho, Suarane ya. ya kaya wong kampiran. sampean apa temen-temen cinta nang aku, Dik? Oh, aku cintrong. Lho, wis miring. Kok iso cinta? Cinta, Dik. Cinta, Cak. Aku Nek cinta, pancene Cak. cinta lho apa sampean kok macak bandengan. Itu bandengan iki. Ngawur ae. Cak iki ngono maten adat, Cak. Oh, ngono, Dik. Sebelum ketemu harus dikerukupi, dikurungi. Iku PT ta. Loh, meremok, lampune kok kon mateni. Iki lek apa? Ya perlu nek panjak-panjake gak ketok aku. Adalah apa kan? Hah? Adalah apa? Ya hubungan keluarga ben ketok harmoni. Berbulan madu. Iya, tabung. Awak dhewe saiki kan dadi kemanden. lho kon wis Aku ndak kena wodon, Dik. Kemanten kok kemanten. rada mencelek. Tak buka kudunge ya, Dik. Dibuka aja. Iya. Nek buka mbok kancane kok nyingkre. Enggak bebene padang cek jelas transparan. Gak aku merem kok. Bukane oleh aku. Lah lha apa? Tolong sing duwe kedokan aku kok melok ae. Tak buka ya, Dik. Iya, Cak. Gak apa-apa. Aku wis mari grebek suro. Jamu sekri. Aku tak jamu jambe karo kampat 28. Astagfirullahaladzim. Tepak bayangan lawas. Kosek. Tepak bayangan lawas. Cak Benu, Mbak Jakarta lho. Iya. Lah opo aku sampean petokno balak-balak mbek celeng iki? Oh, celeng. Mau aku. Celeng iki lho. Ngene Cak, tak serahno sampean wis Cak. Terus Aku ndelok wong bojoku iki kaya ibuke Dewi ya. Sing mau rabi iki sapa? Aduh, dapak ndak umi. Ya apa iki? Ngene lho, Di. Ya apa? Arek-arek iki mang ya Sukri karo Sukro. Sukri karo Suniro. Sukri ini. Nah, Sukri karo Suket. Sukri mbek Songkro. Kastini karo Kastinun. Ah, Kastini karo Sukri ki mang Geger. bojone. Aku iki malah geger ngono lho. Gegeri apa? Lah ya apa iki wong gak tau mulai ngelutus sae. Sing bojo sampean iku sing ndi? Iki Gak kliru iki ya? Jane iki Ya bojomu sing asli ta? fotokopi. Lho, iki bojomu. Lho lah bojoku sing endi? Lah milih sing ndi ayo. Ayo milih. Iki jeneng asline jeneng daging kan Mbak Tini. Ngapunten miodak-atik ning Mathuk. Tindak lakune kena dicontoh kanca seniman lan seniwati. Niatku karepe tak oleh nang Kartolo. ya lek jeneng otak ya masih aku ya otak Apa sih apa? Benu Apa? Apa Banu? B B E N U B benar-benar toleransi orangnya ekonomi cukup N nasional jiwa saya lah U. utangku akeh sen. Amin. Padha karo aku. Oh, untuk aku kan didelone iki. Gak usah. Loh, Gak serasi lho. gak Serasi. Ojo sampe. Lah apa? Aja sampe wurung. Wah, kon iki Ya sementara iki mang contoh iki dadi bojone Sukri Ya. iki contoh-contoh sing apik ade seniman
Senimane adalah tontonan iku tuntunan. Dadi tuntunan. Dadi sing koyo ngene aja dicontoh. Ayo dicontoh iki lho. Warga Umbul Rejo. Terus malam ini bisa guyub rukun kompak datang semua. Kompak soalnya nonton gak bayar. Ya enggak lah. Ya dalam acara Gerbek Suro masih dalam selamatan desa. Ya berkah dari Bapak Haji Muhammad Kartala. Alhamdulillah Bapak. Dulur-dulur Umbul Rejo khususnya yang bengi nonton sing nyakseni ya iki syukurane Kartolo. Kanu DPR. Sing bener sing ndi lho. Kartala iki Kartolo. Rahmat Kartala. Bapak Rahmat Kartala. Dadi Aku jeneng noli apa? Jeneng noli ae. Domin. Oh, nyaluk dilit ya gak podo, Cak. Mulai malam ini tak le karambol. Kon gak tak belanjani konku. Loh. Gak apa-apa. Aku gak dibelanjani. Gak apa-apa. Gak tak dangno. Kapok. Ya wis ben kafe dhewe. Peno dhewe. Napa? Wong arek wis goblok kok belajar ning Ludruk lama dadi. Kok gak enak ngomong. Lambe melincing. Ngawur teh. Iki contoh. 80 tahun usia. Ngeludruk sampai malam ini ngitung sip. Ya, makanya saya harap untuk generasi muda wajib melestarikan kesenian daerah. Itu karena kesenian itu warisan dari leluhur kita, ya yo. Makanya aja mulih. Gak boleh. Enggak, iki mang ngono pamundutan. Kan aku wis nggawa ana pamundutan lagu-lagu. Teko panitia Mas Wagiman sak grup. Iya. Ketua panitia cilik. Sapa? Ya Pak Wagiman. Siapa? Cilik tapi tuwek. Loh, iku lo kenal ket biyen iku. Mulai cilik sampai gede. Jare Pak Rahmat Kartala mau naik barangkali monggo. Iki lho kena digawe nyanyi un. Oh, gitar. Gitare Cak. Oh, coba. Coba. Ngene lho. Mari kok. Nah, coba. Culno. Ya Allah, kok ono umat kaya iku. Kapan sampean bunuh ya Allah? Diunekno. Yo, Tahun diunekno. Suwe kabeh kok. Oh diwaca. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Salam sehat buat semua kru Ludruk Armada. Sehat. Minta. Duh, mari golek. Aja bengok-bengok. Gimana no kampunge? Karena baterainya anyar. Di omahe dhewe bengok-bengok. Minta gending serampat dari geng Slamet Kanigoro. Oh, Kanigoro. Kanigoro. Ono. Kanigoro ndi? Tarsan. Gona lagi, Pagelaran. Iya, mana lagi. Pagelaran. Teko sapa? Geng Slamet. Oh, Kepada yang terhormat lawak Ludruk Armada Malang. Ini panitia minta 2 buah gending campur sari. 1 ninggal katresnan, 2 rindu berat. Kok akeh temen gak tuku sidi ya. Pilih salah siji. Spesial buat semua warga dusun Umbul Rejo, panitia mengucapkan banyak terima kasih dari Bapak Wagiman. Nah, ketua yang ono. Panitia ya. Panca-panca seneng rokok? Seneng? Monggo. Anu Mas Joko ya panitia juga. Ya. Mang njaluk gubuk Asmoro. Ya. Didhisikno sing teko Kanigoro ado-ado. Serampat. Oh, selamat. Cak, untuk Bapak kita nanti bisa naikkan. Oh nggih, Bapak. dinaikkan kalau enggak naik dinaikkan. Bapak Katrol nanti Bapak Kartolo. Kartala. Patrol dengkulmu. Bapak Rahmat Kartala. Mangungkuk gendol
Bapak Kartala. Muhammad Kartala kula aturi. Nggih. Monggo Pak Kartala naik ke atas panggung. Monggo Bapak kula aturi minggah dateng sasana gelar pun sampai mentala. Lho, Pun sampai mentala kan duro mentala. dijemput ta? Oh, sampun. Sampun OTW. OTW. Kok balik. Monggo. Waalaikumsalam Bapak monggo. Nggih. Matur suwun rawuh Ibu Tini kalian Pak Kartolo nggih. Nggih. Pak Kartolo pundi? Niki. Bedane pun sakniki kula dadahi nggih. Nggih. Bedane Kartolo niki kali niki nek napa? Nah, Lho saged. nggih. Nah, Bedane Pak Nggih. Kartolo niki kali niki. Lek sampean tasih kuat nanggap niki tapi niki boten tau nanggap sampean. Lah niku nggih. Aduh. Tapi Kartolo niki nggih DPR niki nggih ya. alhamdulillah Dagelan penghibur rakyat. luar biasa. Tapi kula nggih DPR. Nggih, napa Nggih. niki? Dewan Perwakilan Rakyat. Nggih. Tapi Kartala niki lek dijak tukar pendapat selem tapi lek Dijak tukar pendapatan kakak. Bodoh-bodoh DPR jenengan komisi pinten? Komisi Setunggal. Lah niki 2% setengah. Kalau Tapi setengah ngene barang. bedane, nek Pak Kartolo niki lek diundang angsal amplop sak isine. Nah. Tapi lek kula diundang ludruk kan mesti ngetono amplop sak isine. Nah. Lah niku. jenengan nggih ampun kuwatir niki enten amplop. Oh nggih. Sampai mijen. Padha ae bolak-balik lo. Pun kula sakniki nedhi lagu Salam Kerong. Ya. Nggih. Salam kangen kangge masyarakat dusun. Monggo Mas Ubalan Sofian. Desa Kula aturi Pamutan. minggah. Oh nggih, monggo. Monggo. Jalur aku lek DPR ya kudune